ora arep dhewe. Akanan miki. Hei, Yos. Nah, nek perkara sempak kaya yo urung garing. Urung garing mergo telas. Ucok, cekar desa betoro. Yo, Mas Yos Rika. Hey, tek desa sembarang. Babat alasi. Yo, tek desa antopon. Antop kafe. Cekar desa. Penyakit mas sabotori. Dono, warga isi. Apa? Yo, I'm gonna make it.
Mas Kentung Surangganom. Ayo Mas Kentung Surangganom. Ini ku mikir rental. Ayo. Capcus. Iki dulur melamar. Ora ngono bentengi sini-sini. Lah kok piyak tilise lah kok. Lah nek gano iki sempak ora. Tidak sopan. Aja mbok piyak tilise. Lah tilise mbok sentek. Kok kowe iki gano iki tak omongi. Leres kok omah buka sempakan. Aja. Lah gawe nek ibu-ibu dan adik-adik masa atraksi. Nek rong taun ra tanggapan iki ora satu sisi. Hei, Mas Agung, kamu lama tidak tanggapan di sini atraksimu yang enak dipandang. Lah kamu kayak begini, antenamu kelihatan. Lah kowe ora arep iki. Agenan miki. Hei, Yos. Nah, nek perkara sempak kaya yo urung garing. Urung garing mergo telas. Lali ya iki. Lah kamu gini antenanya TV-mu kelihatan lho. Ora kok masalah ngono, Yos. Aku kaya ngono ke wetengku wae diolor. Mergone bar mangan. Lah kok nyapo iki titikku sik kok kaya ngene, Mas. Lah, kuwi corone jangkrik bilik iki. Bilik iki kuwi ya. Aku ya, tak didoyi atraksi si meringankan orang ini. Ya, tuh, ya. Kita tampilkan ini lagi ya, si Muto. Lagi marah jajan ya.